Apa Win? Dawangan. Wah, lho kok jen dawangane unik nih kok ngene. Heeh kok kepalane dawane ini sing gaweke sapa dawangane, Dik? Ibu. Heeh. Lah poconge ndi poconge mau? Poconge ning kono. Bubuk poconge apa? Heeh. Poconge ndi poconge? Ya ono. Ya nono. Lah ya bubuk poconge. Bubuk apa nggih pipis? Iki apa ki? Sing iki apa ki? Padha. Dawangan ya. Apa? Macan-macanan. Oh kuwi anake ki bune.